Kula ketemu perdana kula kali jenengan perdana kali Mazda kula ningali ten YouTube wah jenengan jan hebat jan viral dalange apik terus perkara cewek barang nyapa aku ora melok-melok aku bocah mau kirim aku fotone bocah mau kene rasa kuwonyo tapi matur nuwun Mas nggih matur nuwun kepanggih warga masyarakat foto lawas kuwi tak tapuk ndasmu kowe foto lawas apa foto lawas iki iso dingene kae anu kae aku gelut karo wong ngono lho pegel karo wong ha iya pegel apa lek kirim foto karo aku arep muni ya tapi nuwun sewu Mas nggih pripun dedonga mugi-mugi
Aten utra wawari muka. Dumaur mangau hawur wurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya putula wara pangri ing turangga hesti miwang dwaja kang kagiter ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sepit patih putra parimuka kula wonten dawuh tinimbalan sinuwun Prabu Lingga Garda ratu saking negari Pasir Gumelar dina iki ratu Gustimu kang duweni kepengenan anggone bakal ndauk adik Ratu Ndwarawati Prabu Kresna ya kuwi si Brata Jaya utawa Silara Ireng sajake antuk pepalang deh liripun kados pundi maknanipun kados pundi sinuwun Prabu Kresna duwe sedulur tuwa sing jenenge Prabu Baladewa ya Prabu Balarama ya Prabu Baladewa kuwi mau kang wanuk-wani diadaki lan malang-malangi apa sing dadi kepinginanku anggonku bakal mala krama si Brata Caya ya Silara Ireng lajeng ngrasanipun kados pundi sinuwun gandeng wong negara Ndwarawati ora kena dipitung secara becik ora kena dipitung secara apik kepiyakna wadyabala saka negara Pasir Gumelar pilihana prajurit sing kandel kulite sing atos balunge gawa saking gegaman lan pusaka lading pangirising diaging biathok wadhe getih biyuki batang sayuta negara Dwaraka
Segara kang balata mingal Hajampo samya medhal leratit wilating gondo leratit wilating gondo danyu mangkong manguncang niti benjang sang aji micil ladinya ngetali wawus prosto sura wilaga kaya buta sing ngrekil wit alah ana satriya Kurwaking brengose linting-linting sampirke kuping sapa kang dadi kasihmu Senopati Negara Ndoro Adiaran Raden Setyaki Setyaki Singa Mulang Jaya Raden Bima Kunting iki ana barisan segelar sepapan tombake anyerang aku Jatya ngaran payunge megar kaya jamur barat sapa ingkang dadi cecunduk ing laku Temenggung kang dadi pangkatku kekasih Ratu Gusti Prabu Lingga Sugarda Ratu saka negara Pasir Gemelar takon marang aku jenengku Tumenggung Salukat Katut Barat Tumenggung Salukat Katut Barat pancen kaprayata menteleng mripatmu kaya bandeng sajak duweni niat kang kurang prayoga tumrap kayuwananing bumi negara Ndorowati apa kang dadi setyamu pasrahno kembang Ndorowati kang jenenge Bratacaya Yara Ireng supaya diangkat derajat kang sarta pangkate dadi garwa Prameswari papan negara Pasir Gemelar Sembada kang jinangka Bratacaya utawa Lara Ireng dadi garwa Prameswari Ratu Gusti mulamun wis pecah dadane ilang nyawane Raden Setyaki edan wae
Apa ora kulak pawarta adol pangrungu kabare Mbok Bakul sinambi wara kalamunta Dewi Brata Jaya wis winengku ing kakung ya kuwi Raden Pramadi Raden Margana kula aja kok tutuk-tutuk anggonmu duwe niat kang kurang prayoga janji kowe ora gelem sumingkir tekan kene lakon dadi gotongan maju kepara ngarsa kelakon dadi pakan gagak batangmu wani karaku entek wedine karewanine bagus yen pancen kowe satra sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji copo mantramu leno kaprayitnan lair kalian puatin tebyah dadam lengsat igamu aja takon dosa kowe sikra jancutku meregut ngempat watang ora basa mungsu angkep jojok antaran bau sayakti tingalena prateng lampus iki jalukanmu Hush! Ah! Push! Ah!
bentuske ai hey Ungkik kakek Setyaki bali takon Kumandang Garbo ndi Bratajaya ora sah melu jaling boleten kebolatengen minggat ora bakal minggat jiwaning prajurit ora bakal mundur yen durung tati gotongan maju edan hey wah hop hey! Hop! Hop! Ay! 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 Ya! Oi!
barang mati tak wujuti sabyaku jroning ati yen mati baliwan aku awet sun labuh bangsa anjrah arum asma reki alam dadi saksi sun prawira Woi! Wah! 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 Ayo nemung sohu. Wah! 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 Hard! Wah! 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 Raminggat hati kotongan ayo maju. Wah! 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 Hey!
Abrabak sro kabrahan nanggeget waja mlintare gombala sugala wijiling sabda welatalah Wadyabala negara pasir gumelar ora ana kang monggo puliya mungsuh tanding kelawan prajurit ing negara Ndwarawati yo tak akoni prajurit negara Ndwarawati ora kena sinangga gampang Wadyabala negara pasir gumelar padha gulungen genderamu bongkok ana gegamanmu Ratu Nalendra ing negara pasir gumelar Lingga Sugarda kang bakal magut ana rananggana ayo Wadyabala Ndwarawati 1000 bareng maju 100 bareng ambrus Setyaki ya singa mulang jaya baritakon Lingga Sugarda sing sibu ning pasewakan pancen bener ayo mundura yen isih kepengin nyawang soroting srengenge ngemut kelawan legining kula diapurmu ayo ngantumu ker burkeri tok Yo. Ayo. Sing rusale. Wat. Wah, hey. Wah. Hey. Hey.
Iki mau cahe. Iki mau bocahe. Kowe to sing arep nglamar adik wedok Bratajaya lare ireng ngono apa piye? Gai. Lah. Iya wae. Kowe mau ning pasewakan Kraton Negara Ndrawati kaya ya sumbarmu kaya bisa ngukir langit ngarungi segara arep nglamar adik wadon Bratajaya si lare ireng apa ora kulak pawarta dol pangrungu. Lamun adikku si Bratajaya si lara ireng wis wineng kuing garwa panengah Pandhawa si Permati Margana. Tresna iku wuta, piye? Tresna iku wuta. Wuta piye? Ora peduli wis duwe bojo apa ora. Lamun aku wis tresna karo Bratajaya, najan tak rewangi kurban Jiwaraka bakal tak lakoni dublak tungkak cangkem. Orang kaman petati orang sepi Gurwa. Ampi aku yo rebut temen jangan mati. 100 bareng ambrus, 1000 para maju dublak. Oh kacau. Ayo, sambat wong tuamu nyakoso. Umur kulit ibumu pertiwi. Tarik-taran Sinuwun. Sare. Okok ngadang marang lakuku piye, Kok? Nyun sewu. Kula badhe sumela atur. Matur piye, Kok? Panjenengan eman-eman tenagane dadak perang ngalahke prajurit Dwarawati sing semanten kathahe. Sakniki kok maju ana prananggana ngadepi Ratu Mandura Prabu Baladewa nyuwun sewu. Ora kok nama togok ngremehne kasekten panjenengan niku mboten. Ning nek jenengan iso ngalahke Prabu Baladewa niku pun jan top-top panjenengan niku. Pun becik mundur ki mawon. Lho, aku ora sida Arabi karo Bratajaya iki mengko yen aku mundur. Kabar sing sumebar pawarta sing warata niki mengke Ratu Ndwarawati badhe tetugur wonten Astana Gadamadana. Lah negara Ndwarawati niki mengke genahe kahanane mesti kumplang, kahanane mesti sepi. Banjur kahanan sing sepi, kahanan sing kumplang digunakake kanthi bener becik. Nalika kahanan Dwarawati pun sepi, ratune mboten wonten prajurite Lena. Ing mriku jenengan saged nyidra sekaring kedaton Dewi Bratajaya. Wah, bener ora omong wis tau mau kowe to, Kok. Wah. Wah, cemerlang pikiranmu, Kok, cemerlang. Ora rugi lek ku mbayar kowe pendak sasi. Lah nggih. Mboten usah dadak rekoso rasa ngadepi Prabu Baladewa. Ya. Aku sabar riyin nyebar godhongkara sabar sawetara. Nunggu lenane wong Dwarawati, wanci Madyaratri. Colong pecaring atiku Bratajaya lara ireng. Prabu sampun Prabu.
sampun. Kang Sri Baladewa Narpati Dawa Nareswara Kresna. Sampun. Kalangkung ing tresnanira marang Sang Hyang Banon Jinawi. Lah dawuh penggak barang. Cahe mlayu cahe. Sinten sing mlayu? Sing arep ngerabi Adi Muradiku Lingga Sugarda Ratu saka negara Pasir Gumelar. Lho, lah kabul kawusanane ajake Lingga Garda Giris nandingi Prabu Baladewa. Insecure nandingi kesaktenku. Atitik nyimpang dalan rawaning dadaki Baladewa. Syukur seketi jumurung menawi prajurit saking Pasir Gumelar sampun sumisih. Lah iya. Nah, sak mangke sumangga Koko Prabu kula dherekaken. Nyang dina? Lho, pripun to? Tetugur wonten Astana Gadamadana. Ndongake para leluhur-leluhur Mandura ingkang sampun sumare. Mangkono, nggih. Sisan damel anyat dangkang sarta anyat dong. Tumurinipun wahyu purba sejati, wahyuning panitisan lon-lonan lumaksana Kresna. Kawan
bener kasih keliru. Sekali lagi. Hey. Asik asik. Ayo yo. Jadi Semarang gareng Petro angkatan pinter gawe guyu selae banyak apa lucu bener kasih keliru tanpa dosa. Atur nuwun. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Waduh jan. Selamat pagi Mas Gareng. Pagi Dik Petro. Selamat pagi Gong. Pagi juga Mas Petro. Ayo. Sampun wancine goro-goro le. Luar biasa. Jam 2 manut jame awake dhewe. Nggih, Mas Gareng dan Dik Bagong. Manut pangandikane para sarjana ingkang sujaning budi nate paring pangandikan, dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dan dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Maknane piye le, Dik Petro? Niku sedaya sampun katindakaken kanthi bener becik. Sampun dipun tindakaken kanthi bener becik kalian para warga Gung, para bebrayan agung, para pepunden-pepunden kula ingkang lenggah mapan wonten ing desa Tegal Drima. Kaya iso kondo kanthi kaya mengkono kanthi dasar apa, kanthi wewaton apa Mas Petro? Ayo. Ternyatane agamane ora ditinggalke, budayane uga tansah diuri-uri, kang sarta diurip-urip. Ora mung diuri-uri tok nanging uga diurip-urip. Yen diuri-uri kuwi nggur seneng, ning yen diurip-urip gelem nanggap. Oh ngono. Kaya bengi iki, seperti pada malam hari ini, festival seni dan budaya dalam rangkaian adicara bersih desa ujub syukure para warga masyarakat desa Tegal Drima, agenda rutin pendak tahun pisan ujub syukur marang Gusti Kang Ngakarya jagat, gitu. Nyukuri mula bersih desa utawa nyadranan kuwi ana sing ngarani kanthi sesebutan sedekah bumi, gitu. Mergo kadang kala menungso ana ing era-era zaman sekarang dengan kemajuan zaman dan canggihnya teknologi, kadang kala menungso tok lali syukur karo nikmate Gusti Allah, nikmate pangeran. Salah satu nikmat peparing saka pangeran kuwi wujude awake dhewe diparingi nikmat bumi. Bumi bendina mbok idak-idak, bumi bendina mbok paculi, mbok uyoi, mbok idak-idak, mbok uyoi, mbok paculi. Ora sambat ning malah tukul wujude pepanenan kang murakapi sagunging para bebrayan agung. Bumi kuwi ya makhluke pangeran. Mula anane adicara sedekah bumi kuwi inti sarine dengan sesebutan sedekah bumi kuwi Petruk Mas Gareng Dik Bagong nyukuri nikmat peparing saka Gusti Allah merga wis diwenehi wujude nikmat kang jenenge bumi. Mangan wulu wetu saka bumi. Oh iya ayo. Kadang kala cok lali bersyukur, kamangka syukur kuwi perkara sing wajib ditengenake. Syukur kuwi perkara sing wajib untuk diprioritaskan. Iya, mula awake dhewe menggarisbawahi ature awake dhewe ning ngarep mau tidak ada kalimat yang pantas diucapkan kecuali mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Konjuk pepunden kula Bapak Kepala Desa, nuwun inggih punika Bapak gepeng ngaten kemawon parapanipun. Senajan lagi satu periode tapi tetap konsisten dalam nguri-nguri seni dan budaya.
pendak taun ora malah suda nanging pendak taun malah sangsaya meriah. Dongake Pak Kepala Desa nggih. Muga-muga apa sing dadi gegayuhan kang sarta idam-idamane saged kasembatan sumrambahipun warga masyarakat pepundhen kula. Sedaya ingkang boten saged kula sebutaken setunggal ingkang lenggah wonten ing Tegal Nrima. Sak pengker kula kalian rombongan Sanggar Seni Astabrata saking Nganjuk. Sak pengker kula anggenipun kula nyambut damel mugi pinaringan ayem tentrem, ayem desane tentrem para warga masyarakate. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mau sore limbukan acarane wis padhet. Maneka warna bintang tamu, ayo nganti lali membaca nun inggih punika wujudipun layang-layang utawi pesan WhatsApp yang masuk lumantar WA. Ngono. Apa wae? Punika Pak Oka Wibowo punika nggih memantau lumantar channel YouTube ngrasakaken sinom parijata. Oh ngono. Ki wong manca negara, wong luar negeri, heeh. Lah kowe sih sinom parijata.